selawatane penjerane Bapak Haji Ambali karben munggah panggung. Yo. Piye? Hoirunasmu kok bener apa ora? Hoirunasmu. Ayo. Yo Hoirunas karuan lato-lato. Salatullah. Monggo salam Bapak Haji Ambali karben munggah dhateng panggung. Rasulillah. Ayo jok lidah-lidih. Gue arep di jekne karo Bapak Yai Hambali. Aku dolan nok. Bengi iki wis ana abah. Muga-muga paringi barokah. Amin. Cinta ora iki. Nggih, sias-sias, Mbah. Monggo nerakaken. Lato-lato, Mbah. Wes karek nanggung dosane kowe saiki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula ora tau nang panggung niki. Ning istimewa tetuk karo Brecil. Nggih, matur nuwun. Wong e cilik. Hah? Cilik. Nggih, alit. Alit tiyange niku bae lato-latone gedhe. Pemene kuntet. Nggih. Ketuwek sok pangkah kuntet terus kepal gedhe. Kuntet niku tekun nyantet to niku. Intine niki dalu niki dalam rangka pitonan. Nggih. Gelar wayang. Nggih. Termasuk Percil iki ya wayang. Teko saged, Pak. Neng kene jadi wayang. Engko nek wis mulih tutuk karo dilebokne kotak. Orang enak wong foto ngono ora enak. Mboten wonten. Ora enak. Dadi pangkatmu bengi iki mung dadi wayang. Gusti Allah iki aku. Nah. Mula opo toto iki wis. Heh, yunah. Iki diterusne ora. Nggih, lajengaken. Niku lho. Omin niku lho. Maknane sampean neng kene didelok wong semene kean. Nggih. Durung mesti sok mati nek wong delok semene kaya. Lah iki lho. Iki kok mlayune nek mati. Lho lah kon ngaji kok. Lah nggih leres. Nggih pripun. Mula dawuhe Pak Dalang kon ngamal sing oke. Nggih. Lah mau wis ngamal borong. Sampun. Lah kurung disangoni kok. Masih ngamal pripun? Lah ya termasuk ngamal ngono kuwi no. Lah kula foto mringi wis padha karo ngamal. Oh ya wis. Ngono lho to. Hormat Pak Minto ya. Gusti Allah iki ra kalih yang poe nomor kalih. Nggih, nomor kalih napa, Pak? Lewat parawuh panjenengan sami pagelaran menika mugi-mugi azam ingkang nembe dipun pitoni dados lare ingkang soleh. Amin. Allahumma amin. Amin. Mekaten saking kula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedap lho, kok nek kesuwen kowe ngeblak. Mboten. Lho nek kadung ngaji tenan ngeblak we. Ha iso. Mboten saged. Halo iso piye? Sira tak dawa sithik. Halah gah. Piye? Piye to Pak to? Ora enek kontrake lah nek kono genah kontrake karo tengah jam. Ya ku enek tulisane. Panjenengane Bapak Yai Hambal iki perasaane dhuwur. Dhuwur ngono lho. Dhuwur ngerti iki kula panjenengane dawuh akeh-akeh kowe enek gunane umpamane sing lucu aku kowe ndak payu. Ngeten. Ngeten Mbah, masalah luculan mboten njenengan anurin, cepengrin. Monggo. Pun to. Pun sekecaken. Nyantai mawon. Pun nyantai mawon. Ngeten Mbah, kula badhe tangklet. Niku wonten kula nggadah rencang. Heeh. Niku nggih radi lemu wonten nggih. Lah ndek lemu nggih dadi lurah niku. Terus. Nek lak sosok lak ditelpon sosok. Wonge neng kene apa ora? Mboten ta mriki. Nah, wonge neng kene apa ora? Mboten. Iya. Wonge lemu. Nek ditelpon niku nganyel nih, Pak. Nganyel nih. Mesti goleki lak, Jul. Wet, kowe iki manut aturaku. Kula manut aturaku mesti penak-penak ngoten niku. Lah kula niku matur. Lah terus aku kon manut awakmu terus uripku terus pripun? Ngoten niku. Wonge neng kene. Mboten. Kedah niku urip niku manut sinten? Ya, ngoten, Pak. Kula niku pokoke dipuntangretaken ngoten lho, Pak. Terus uripmu nggih apa kok manut sinten? Nggih. Okay. Urip nggih apa? Lah nek nggih nyambut gawe ya manut bose. Oh ngoten. Lah nek ibadah ya Gusti Allah. Nggih. Okay. Oh ngoten. Lah nyambut gawe Pak Gusti Allah itu iso nyambut gawe. Nggih. Okay. Astagfirullahaladzim. Ya ngono malih. Nggih nggih. Piye? Bener to omonganmu? Lah iya. Nggih Pak. Sito, gua sing lawak kene. Mboten, pun matur nuwun.
kelak jenengan matur-matur sing dikuwatirke Bapak Kiai Hambali niku lek ngantek panjenengane dakwae berlanjut tek lucu mesane sampean. Lek sampean ndak lucu terus sampean mek nglucok-nglucokke praya imane man. Ngene lho Pak. Mbah, padha mlakune. Pun, nyantai mon, Mbah. Pun aman iki. Mbah. Hoi. Sing penting ae dhewe resepe wis duwe Pak Det. Ya. Berarti ki mau. Iki mau sajan sithik ning. Tapi wis genah mentes. Dadi kadaan koyo rungokno iki. Sampeyan ngrungokne apa dhewe iki apa coba? Mbah. Lha kok muni sithik mentes lho. Sing didhawuhke iki apa? Sing ora ngrungokne wong loro iki. Dhewe abek. Masyaallah, Cil. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iku mau dhewe. Ya apa rek? Iki mau lho sing penting Pak. Dongane Mas Azam nggih. Dadi bocah sing soleh. Pak menapa mboten? Kados kula ngenten iki kedah manut bose. Dalu niki bose sinten? Jenengan. Klintu. Bose dalu niki bujami ana saman kuwi makelar. Oh. Ngono lho Pak Tomin. Ngene to critane. Aduh aja nganti kalah karo barang ngene. Awake dhewe kalah karo sakne dirok pae dhewe. Lho tapi awakmu ya kudu bersyukur. Lha nyapa lantaran Mbah Minto awakmu dikake tanggapan koyo ngene iki. Ngene lho. Bener bose Bu Jamianah. Jamianah. Ning wis ngamanahke ning aku, nek bengi iki dipasrahke aku perkara apik eleke pagelaran, urip lan urane dagelan iki dipasrahke ning aku. Lah sampean kok masane urip barang lho nyapa? Sampean lho tegese uripe pageliran ditampa karo masyarakat iki apik eleke iki dipasrahke ning aku ngono. Awakmu kon bantu. Nah, nurut Mbak. Aku bantu sampean. Nggih monggo kula teng wingking jenengan, lah bantu jenengan. Lha apa ning kene? Lho, mboten. Ampun niku. Lah kula lak dadi dalang sampean kok dadi apa? Lah aku sik dadi lurah. Aku kok kalah ta, Dan? Aja nganti kalah, Dan. Lah umpama awakmu ora dadi dagelan kuwi gampang ngomongane. Apa, Pak? Lah atul latu-latu rame. Ya cakep. Ora masaku. Sing penting dalu niki pun niku wau mandape ngoten niku jebule wong nyambut gawe iki kudu manut bose. Nah. Bose wis enek sing ngatur, kowe dadi kae, insyaallah dadi barokah. Lah nggih ngoten, Pak. Intine lek dirangkum kesimpulane wong urip ning donya kuwi dadi wong sing manfaat piguna kanggo wong liya. Nggih. Khairunnas anfa'uhum linnas niku. Apa wi? Lah sing diomone Pak Kuda to. Sampeyan mesti kudu gelar percaya karo aku getik karo Pak Kuda. Aku lek karo Kuda sik yakin. Mergo tajute ya jelas lek iki lek tekono apa lho. Ya ora. Apa nek khairunnas anfa'uhum linnas. Lah iya. Jajal awakmu. Khair. Lah man ngaco anu Pak tak tawo. Aja guyon. Aja guyon. Wong iki lek ngajine wis sak awakmu iki kon tajwite kon fasih ngono iki ra iso. Lah tapi kan dandake kula niku ngertos. Lah pripun belajar ngaji maca Al-Qur'an liyane do maca niki turu kok. Lah kene ku sampe dandake wis ngerti lho Pak. Iki wong iki kudune sing bermanfaat ngoten lho. Atus kula ngateni kalih sinden-sinden piye carane aku memanfaatkan sinden. Betul. Iki ora mung warga Sukorejo Danawu ing wilayah Blitar Tulungagung sing kepareng mirsani ning iki dunia iki ngikuti awake dhewe. Donya. Donya. Wis hiburan nganggo sinden sapa sing kok gunake. Ampun, jenengan mawon sing milih, ampun kula. Heh. Jenengan mawon sing milih. Pit. Si Adeka, Pit. Wah, iki mesti sik enom iki. Wah, ampuh. Anyar e. Anyar, iki pi sinden sik melu rong bengi iki. Wah, apik. Lumayan Pak, dadi ngene Pak. Cara wong ngene terus kok. Aku ngerti seliramu. Nadane Mbak Minto iki ngerti. Ngerti selerane Mas Bocil. Persimu iki ngerti. Sinden sing endi sing arep dijak, sinden sing endi sing pantes didampingne Cil. Ngono lho. Eh noto Dek, noto Dek. Ngono. Sebenere. Gile, lho Pak. Lagi sing anyar saiki lho Pak. Iki mesti Pitri ta jenenge. Pipit Rahayu. Oke. Mangku bur. Pak. Lah nyapa malah ngetokne martabak. Nah, gambarane Mbak Pipit ki purul sampean sing mangku cocok nah, karo tembange. Iku mau. Lah, ngono lho. Hah? Iki martabak telur. Sopo diane? Ya terus kabar kene kancane ya jeplok lho sik. Yo, digawe rada mesra. Mangku purul coba. Ayo. Mangku sik. Ayo. Jongkok. Tangane kok gedang kluthuk lho tenan. Wong iki tandange. Mangku dipangku dipamen iki nek ganti ki aku ora kuwi sik manut karo seneng kene mergo Bu Jamianah wis pasrah karo aku nggih awake dhewe kudu manut bose bah iki mutah tenan dadi wis to bocane koyo magicom
mangkuburan ning karaoke. Elok tenan iki nggo. Ayo Kang. Gemet gremet. Heh. Aja ngale. Ayo iki. Ayo iki. Jang. Wis ukur pas. Maaf. Iya ampun. Iya ampun. Tet. Heh, nyapa? Iyuh. Tet. Nyapa? Lawang neraka, Tet. Lelak cilik iki mak plek enak iku semak pok. Jajal dibedakke dibedakke. Wis pilihan pilihan sapa siji-sijine meneh. Ini kene rapo kene. Weh. Iki lho aku irat. Mas Kontet, sampean sing ketemu sepuh nggih. Ya rada tepo slira momong karo kanca. Nggih. Mas Percil bene milih okay. Mbak Lilis karena ini terima-terima no kue milio pipit oke okay, Dad dimakannya semua orang saya urung lemu Dad Pak Dad yeah. Masih aku lemu enak sing enak Pak Dad golek ana nggo Pak Dad enak sing enak enak bojo lemu ki ngene lha kok iso ora diblonjo seminggu ya panggah lemu panggah lemu mangku lampune rada dipetengke sithik ben-ben seneng Mas Percil. Apa? Lampune petengno dhisik. Nggih, okay, nggih, rada peteng dadi rada kaya meneh awake kaya ning kaya remang-remang. Iki lho, iki lho. Lah, ya iki tet. Lah iki apa? Lampune mati lho. Bener. Ya ampun, gombale sapa ning kene iki? Gombal mata ning. Sabar, Dik. Sabar, Dik. Kaya ngene iki padakne gombal. Lah macak e kan jam 5. Ya iya, batinku sapa duwe sapa teng rumune ngono kuwi aku. Jajal tet kowe iso ora? Lha lha lho piye ayo kene. Yo pitik ora. Sik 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 pit pit. Pripun? Gombalmu mbok jo nglimpruk kabeh ning mburi. Endi? Gombal geger geger geger. Geger. Lha lha iki pupuk anduk kok. Masak kene iki pupuk pit. Anak aku iki jane masak. Puno iki kene lho, Dok. Ya yeah. Mangku wong lemu sikilku kok kaku mata aku sel aku rindu kepadamu kuat aku sel ora iso pit kudune mak trep ngene Percil kaya jangkrik. Atan iki. Sing wak jareng kucing. Suwek. Kuwi iki. Jarekku suwek. Ya, tak ngomong. Dalem-dalem. Kene kene kene. Kene Mbak, kene Mbak. Cantikku kene. Yo. Iki yo apik-apik masamu iso ngono kuwi lara. Sikilku kram lho. Ya jalan gak percaya aku yang gredek bit, bit timbangan ku suwek neh mendingan kancingnya cepotan cincing no wai malah malah dicincing nih ya tepat maksudmu gak ada ngomongin cincing nih iki iki sidan nembang sing api mbak coba gini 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 iki lo masuk koyong ini suaranya api-api dan nadanya standar aja ojo sak sore na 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 kesucian nanti coba perempuan coba ya sayang, tunjukkan kemampuanmu bahwa kamu kamu pada malam hari bisa dan kamu yang luar biasa. Wah. Si pipit morot kabeh. Kok aku iku lho nyapa. Modal-modal iku lho. Kowe iku lho nyapa? Gara-gara kuwi. Ya lha gara-gara kuwi lho. Kudu sampeyan sing benakno lho, Mas. Kene tak benakne, Dik. Eh, aja. Coba. Mutah. Salah ae latu-latune kaya kuno. Nadane kak, nadane kak. Coba. Ojo dipadyakno isun ambiwo. Cel. Pipit kentut. Sapa sing kentut? Sampean petna. Apa muni apa kon mau?
puasa aku ora ngentut ukurane suarane blas lah iki lho ambune teng selending ya kita itu kadene aja coba iki jalukane Mas mau lho sing si Mas Mas Perjil ana pundutan boconan aku ndak boconan sel sing apik pundutan tet napa iki yanjen iki sitok ngejak gelut tet tet dalang sitok yanjen ngejak goro-goro karo aku nyapo kancane dikek rempelo iki kancane ora luwe karo kek rempelo suwi kanan ayo coba aja ayo coba aja dipadakno iso Dok, kayak ono ngeses. Jadi gini. Ajang dipadak noise. Ah, iki kan ono ya. Coba seperti itu. Eh, dasar bojomu. Lho, aja. Ora ngeses tapi ngowoh. Najan ngono iki modele kaya gajah duduk. Aja nang. Ojo dipadak noise. Ayo jajal kuwi. Bulldozer iki sopo? Biasa tak anu lho, Dok. Tak belajari ngesese ya. Nggih. Eh, Pak. Nadane, Mas. Ngapunten aku kuareken ngeses ya Dik ngeses lho nggih ngapunten to cah iki kuwi glegeken ai nggih ngapunten aja dipadana iso kita sius tak ganteng kempos malah ambiwong liyo ngono lho dadi enak. Ayo. Ayo ambil wong liya teko kono. Mari. Jombok jombok sia-sia lho Mas, kuwi bocah iki dhewe penyakit ayan lho. Lah sing mape nambani lho sapa gedine sakmene ayanen. Ora tak lagi tampar geret wis. Ambil wong liya. Wis kaya ula sih. Mergo iso. Ayo Dok. Enggak piye to angel. Mergo iso. Ayo. Mergo iso. Wis tak koyo wong mutah ta? Ya ora. Ya ora. Anjane tiyang kalih niku benten Pak karaktere benten beda. Kados ngeten iki damel sedih saged. Lah apa iso jogetane jajal? Pinter no. Jajal ping loro. Karo dangdut karo dangdute jajal karo nyanyi ki mondok joget sing penak ya. Aja. Aja dipadakno iso. Iki lho. Kalah Pit. Ayo. Aja nganti kalah. Kule. Penak dadi di pas. Aja enak. Ayo. Iku kena modelmu goyang lindu tokno. Wah, iki. Ayo. Ben hur. Ayo. Aja. Aja dipadakno. Iki saene, Pak. Pedhot kowe ngono kuwi. Saene lak kados wau. Mun joget to niku napa pargo iki? Heeh. Nek sampun, berarti lak umpamane joget berarti sae, Pak. Niki sae, dadi saking ndi sadele. Lah iki saking sadel. Saking deboke niki, niki debok niki debok gedang kluthuk Pak niki, Pak. Dadi sae joget sae. Napa malah lagu dengan kemampuan beliau sae. Lak mriko sedih, Pak. Lah niki guyu, Pak. Dadi kesukaane dia guyu dadi. Aja di padiakno. Sakit Pak niki, Pak. Oh, bedone kono sedih. Iki sedih. Iki sedih. Jajal karo sedih nang dangdut alun. Aja karo sedih, Dok. Coba. Aja di padiakno. Ambil wong
sedih, sedih. Nanti karo seneng, Pak. Ya nanti kali. Ayo. Ojo, ayo karo yo. Ojo dipandang awalan. Lah, Pak, gitu, Pak. Jangan jenengan kertas toh. Iki jane sinden iki gendeng, Pak, ya bener, Pak. Ning romonge Mbak Minto, ning ngene iki ayane kumat. Ayane kumat. Matur nuwun. Dadel balen ana sing sing nembang mangke niki mawon niku pun gendeng stres iki lari. Apik lho, apik lho. Salahe wong gendeng kon ngadeg. Salahe sapa, Jal? Ya ya ya. Ya, Nduk, umpame anu karo lungguh ya, Nduk. Kowe kok nembange engko timbangane koyo wong stres, ya. Ya, Nduk, ya. Ora stres nyatu wis gendeng. Lho iya. Jal iki omong. Atek-atek-atek.